Kenapa sih sholat itu menjadi cerminan kita? Mergi wajahe amal jenengan benjing teng akhirat niku sing pertama kali didelok niku salate. Jadi salate didelok nek kira-kira kok full, nah senajan sedok telat-telat didik tapi full. Iku ngamal-ngamal liyane, iku gak seper didelok. Iki pokoke ana, iki ana, iki salat iki ana ya wis cukup. Nah, sing pertama kali didelok niku salat. Pan salate bolong-bolong langsung dikoreksi temenan. Amal sampean dikoreksi temenan nek salate bolong-bolong. Bolong niku maksudnya gak salat. Nek sik telat iku mboten bolong. Cuma telat ngono ae. Tapi yo gak tepak dosa salat kok telat. Subuh jam 8 iki piye. Subuh jam 8 lho. Mestine. Jenengan niku sadurunge mergawe iku syukur amit-amit. Aman bayangno. Tangi turu jam 8 ya. Awak sik sehat. Mari ngono mergawe oleh dhuwit